karo banyu puceren. Nggih. Lho lumrah jenenge boto abang dodok karo banyu puceren. Nek Zamrud kan mboten. Nggih. Lah teng jerone tengah-tengah Zamrud niku mangke. Nggih. Tasbih tahlil di dijawantah jadi Zamrud, gawe pangeran dadi Zamrud. Nggih. Nek jerone ana yakute abang. Nggih. Sing jerone yakut abang niku ana yakuti. Nggih. Yakut. Sampeyan tau roh anu, batu yakut. Akik yakut tau roh. Ora tau rohan pokoke sampeyan. Nek insyaallah kula tau nganggo ning klodol. Nggih. Tapi kula tau nganggo. Nek sampeyan iki kebangetan duwe wae ora nganggo sepisan lho ora. Sesuk demoro gen kula nyilah paling ora sak cara apa napa nggih sak slobokan. Engko tak silai. Dadi ben tau nganggo Zamrud. Engko nggo iling-ilingan Gusti ngoten. Matur kalih pangeran nek Ramadan. Kula timbangane diiming-iming batuar Gusti kula tak sabar-sabarke Gusti kula betah-betahke mangke mawon nek teng swarga kula jenengan panggenke teng ngene omah sing jenengan siyasa saking Zamrud. Nggih. Nok tengah-tengahe ana yakute sing rupane abang. Sing yakut niku wau, nggih. Nglontong. Artine nglontong niku napa? Kaya nek cara akik niku jenenge kantong semar. Nggih. Ngantong semar nek jero. Soale nek combong niku anu, nek combong niku bolong. Tembus ngisor dhuwur niku combong. Nek kantong semar mboten bolong tapi nek jero. Ada. Nggih, sampeyan bayangno dhewe. Wis wangen-angen ate napa ake napa Sulaiman Madu ora apa-apa wong duweni Sulaiman Madu. Nggih. Terus yakut iku ana khemahe saking inten kang klontong jerone. Lan ing jero ana widodarine kang nganggo gelang loro saking emas kang ditretesi yakut abang. Lane sampean nek napa nggih? Sampeyan aja gengsi nalika sampeyan akhire gawekno gelang bojone konggone watu. Ning watune kudu apik temenan, paling ora kecubung ngoten nggih. Cubung sing ditretes ngoten nggih. Syukur-syukur dikai perak, syukur meh dikai emas. Ning imane emas soalé kula jenengane rata-rata ya kepengin adol. Nek didol niku mati regane. Mulane nek digawe konggone swasa. Samarti swasa mboten? Ganti swasa. Swasa iku mas sing kadare rendah. Halal nek swasa dienggo lanang, nek mas murni mboten entuk. Nggih, nek swasa entuk. To paling ora ya nganggo perak. Nggih, perak ditretes ngoten sing suwangar. Nggih. Nggih. Potongane ora siap duwe akeh apik. Potongane ora muni nggih, ora kelem. Nggih. Padahal kula donga-dongake muga-muga do duwe dhuwit tuku akeh sing apik. Lah tretes tenggene yakut niku wau, yakut sing dienggo tretes niku wau sing dienggo gelang sikil midodari. Nggih. Niku kok bakure nek donya ngoten iso madangi bumi. Nggih. Mulane termasuk salah satu tandane wong wedok kemayu ini gelangan sikil. Gelangan sikil karena apa sing diemper kaya midodari. Enten nggih. Wa bihadzal isnadi lan kelawan iki isnad Ibnu Mas'udin den riwayatake saking Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam saking Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu postune Kanjeng Nabi kala iku dawuh sapa Kanjeng Nabi dawuh Kanjeng Nabi waqad dana ali teman-teman wis parek apa syahrun wulan apa syahrul Ramadan sasi Ramadan wulan Ramadan lau lamun ngerti sapa al ibadu pira-pira kawula ma ing barang fi Ramadan kang tetep ing dalem wulan Ramadan
latamannat mongko yekti arep sapa umat ingsun. Latamannat mongko yekti arep sapa umat ingsun. Ayakuna ing to ana tanatan ayakuna ing to ana apa Ramadan sanatan iku setahun. Faqala mongko matur sapa rajulun siji wong lanang min Khuza'ah kang tetep saking Bani Khuza'ah. Pemature piye? Hadisna ya Rasulullah bima fihi. Hadis mugi nyeritani jenengan Kanjeng Nabi nate teng kita. Hadis mugi nyeritani jenengan Kanjeng Nabi nate teng kita. Ya Rasulullah, itu Rasulullah bima kelawan barang fihi kang tetep ing dalem fihi kang tetep ing dalem wulan Ramadan. Ola dawuh sinten Kanjeng Nabi? Ola dawuh sapa Kanjeng Nabi? Innal jannata astunis swarga latu zayyani ku yekti den paes-paesi apa jannah li Ramadan krana wulan Ramadan minal hauli sanging tahun ilal hauli hingga tahun berikute hingga tahun burine. Faida kana mengko tatkala nemu awwalu lailatin apa kawitane wengi min Ramadan saking wulan Ramadan habat mongko niyup apa rihun angin min tahtil arsy saking ngisore ars. Pasopakot mongko keplok-keplok apa warakul ajari godhonge pira-wit apa warakul ajari godhonge pira-pira wit-witan swarga. Warakul ajari jannati apa pira-pira godhonge pira-pira wit-witan swarga. Patanduru mongko ningali sapa al-khuru widodari ila dalika maring mengkono-mengkono warok. Wa yaqulna lan matur sapa widodari kanthi pematur ya Rabbi ja'al lana fi hadha syahr min ibadika azwajan. Ya Rabbi itu pangeran kula. Ya Rabbi itu pangeran kula ij'al mungkin datuskan panjenengan lana keranten kita fi hadha syahr ing dalem niki sasi min ibadika saking pinten-pinten kawula jenengan azwajan ing bojo takir ingkang mendeleng ayun apa pinten-pinten pripat kita terpesona bihim sebab azwaj wa takir lan mendeleng apa ayunuhum pinten-pinten pripatipun azwaj bina sebab kita dadi saling terpesona. Fama min abdin fama mongko ora ana min abdin utahi kawula soma kang poso sapa abet Ramadan ing wulan Ramadan illa zuwija angin den paringi bojo sapa abet zaujata ini ing bojo loro minal khauril aini kang tetep saking widodari kang blolok-blolok mripate fi himatin ing dalem khaimah min durratin sangking inten mujawwifatin kang klontong jerone mimma sangking barang naat kang nyipati sapa Allah taala Gusti Allah taala di kitab ing dalam kitab Allah taala khurun yaiku midodari maksuratun kang den sengker fil khayami ing dalam pira-pira khaimah wa ala kulli imra'atin iku tetep ing atase saben-saben wedon minhunna sangking khur sabauna utai 70 khulatan apane penganggu nilai sakang ora ana fiha ing dalem khulapa khulatun penganggu ala launin iku ala launin kang nepi ngatasi rupa al ukhra kang weneh wayu tolan den paringi sapa abet sabaina ing 70 launan apane wernane. Wayu tolan den paringi sapa besabaina ing 70 launan apane wernane minat thayyibi saking wangin-wangin wa kullu imra'atin utahe saben-saben wadon minuna saking khur ala sairatin iku tepe ngatasi ranjam min yakutatin saking yakut hamro akang abang
mansujatin kang den tretes biduri kelawan inten ala kulli sarine kang ikut ing atase saben-saben rajam sabauna utawi 70 firasan ampane lemeke bapak ini kang utawi pira-pira jerone firas min istabrokin sanging sutra kandel likul limroatin kang iku tetep kedue saben-saben wong wadon sabauna utawi 70 wasifatan kok wasif utawi sabauna wasifatan utawi 70 pelayan ada utawi iki ganjaran bikul yaumin kutub kawan saben-saben dina soma kang poso sapa abet ingkul min Ramadan saking wulan Ramadan siwama saliyane barang amila kang lakoni sapa abet minal ingma amila kang lakoni sapa abet ingma minal hasanati bayane pira-pira kebagusan di karepe ngeten kanthi isnad niki nggih sendeki kali hadis niki riwayat sang Ibnu Mas'ud ari Nabi sallallahu alaihi wasallam panjenengane dawuh sing artine ngeten Kanjeng Nabi niku dawuh ki Ramadan wis parek lah kok umpamane para kawulane Allah taala iku padha weruh ganjarane Allah taala kang disebar ana ing wulan Ramadan umat ingsun tetep tentu ngarep-ngarep mangsa setahun dadi Ramadan kabeh. Kira-kira kula jenengan ngeten iki termasuk gulungane wong sing ngarep-ngarep setahun Ramadan kabeh mboten? Nek sing betah ngeleh kula yakin mboten. Apa meneh ngeleh ra kuat kerja. Wis. Nggih. Nek kula mboten ngarep-ngarep setahun Ramadan kabeh, mboten kompul-kompul mboten. Nggih. Ningali janji-janjine Gusti Allah ingkang sampun dipun paringaken tumrap para kawulane ingkang purun poso. Nggih, cukup sesasi wae ganjarane wis luar biasa. Ngoten nggih. Tapi nemu dawuh Kanjeng Nabi iki karo nggih mboten. Ya mesti bener e. Lah niku lak pedomane kula sing wong sing rasa-rasa poso. Nah kira-kira sampean termasuk golek wong rasa-rasa poso apa ora? Kare ta. Jadi umpamane para kawula Allah taala iku padha weruh ganjarane Allah taala kang disebar ing wulan Ramadan. Umat ingsun tentu ngarep-ngarep mangsa setahun dadi Ramadan kabeh. Jadi bentuk napa? Bentuk ora ngertine kula jenengan nggih tentang diganjari kawulane Gusti Allah kang ngabekti kang ibadah tengene wulan Ramadan nggih kok umpama didohno ngoten nggih